ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin untuk semuanya. Pake kono kae enek jam turis-turis di sini. Tim Sajoy. Turis-turis biasanya. Kakek di kiki, Hong Ham, mata lurus, anak pun medon. Ya Allah, jadi kiki cerdik.
wis ayo medon numpak lip. Panas guys, menyengir-nyengir. Buka payung. Payungan. Jane lek parane rono ki awak dhewe menyingkur anu. Deloken flasku wis mati ngono. Wis. Yo yo wong kadhaan ra tak ngrekam. Iya toh. Mas ya. Sama perangin payung. Sampai ra payungan ya. Oke, pok luru ya. Ora usah. Tasit angin. Itu ngurungnya ndak kok. Irengku keringetnya merendus-merendus. Emang bener loh, lakune Rono ran mapak srengenge. Acane lebih enak. Lah iki kan lek sing lek saumpama sepeda kan sing iso ngetril kae to. Tapi iki kan manggon ini banyu. Belan bocah cilik ya. Bocah cilik kae. Tapi bocah yang digere bapake ya. Aku lek iso ngene ya sir. Kono. Patung. Patunge sapa iki? Itu Jet Li. Sing ninggal Jet Li to. Heeh. Lele sing kae wedok kae. Wah, Hong Kong cuacanya panas, guys. Nyengir-nyengir. Tapi ya alhamdulillah daripada udan bodo-bodo. Iki ngombe Starbucks gekne panasane pergi-pergi. Bodo-bodo ngerayak nirjo ya kayak enek udan-udan ini ya. Ya, amis ya. Yo yo.